wabarakatuh. Sugeng enjing kelas setunggal. Dino iki kepanggih malih kalih bulan. Yen minggu wingi para siswa sampun nyemak dongeng mangsa ketiga. Nah, saiki awake dhewe badhe sinau kaca 54. Para siswa dibuka bukune nggih halaman 54. Nah, teng kaca 54 kuwi ana gambar-gambar lan ana ukarane. Ukara tegese kalimat. Jadi saben gambar sampun diparingi ukara. Ukarane kuwi cocok karo gambare. Nah, saiki coba disimak sing gambar sepisanan. Ana gambar iwak lagi ning kali ning banyune katon asat. Asat kuwi banyune wis arep entek. Ukarane muni piye? Kaline asat. Nah, terus gambar jejere. Jejere kuwi ana gambar iwak lan yuyu golek banyu. Mergo kaline asat terus iwak lan yuyu arep golek banyu. Nah, ngisore malih ana gambar tulisane muni bangun nemoni iwak lan yuyu. Nah, mergo iwak lan yuyu kok katon bingung terus bangun nemoni. Terus sak banjure piye? Iwak dipangan bangu. Nah, iki katon iwak mlebu ning cucuke bangu, dicapit nggo cucuke bangu. Nah, mergo arep dipangan. Terus gambar sing terakhir tulisane muni gulune bangu disapit yuyu. Mergo yuyu ngonani yen bangu kuwi ngapusi, terus enggal-enggal si yuyu kuwi nyapit gulune bangu. Maksude apa? Kanggo males, kanggo memberi balasan marang bangu sing wis ngapusi iwak. Nah, kuwi gambar-gambare nggih. Dadi critane iki runtut ana sambungane. Terus saiki para siswa gatekke kaca 54 sing nomor 9. Ganepono ukara iki maksude didhawuhi melengkapi kalimat. Ukara A tekan E kuwi durung komplit kalimate. Mula para siswa didhawuhi melengkapi, genepi nganggo tembung-tembung sing wis cumawis ana ing kotak jejere. Ya kuwi ana tembung yuyu lan iwak, disapit, asat, banyu, lan iwak. Mengko digoleki saben ukara iki tembung sing pasti sing endi diisekke teng titik-titike. Kertas nggih. Sing A. Mangsa ketiga banyune kali titik-titik. Jawabane asat. Nah, nek mangsa ketiga kuwi banyu kali asat. Sing B. Iwak lan yuyu bisa urip yen ana banyu. Nah, mergo uripe ing banyu. Sing C. Bangu kandha gelem nulungi titik-titik lan titik-titik. Sapa sing arep ditulungi karo bangu kuwi? Nggih, betul jawabane yuyu lan iwak. Terus sing D. Bangun nyucuk, sing dicucuk iki sapa ayo? Iwak. Betul. Sing E sing terakhir. Gulune bangu titik-titik yuyu diapake iki gulune? Disapit yuyu. Disapit karo dicapit kuwi padha wae nggih. Nah, nek sampun diisekke sakniki bulan badhe macakake pacelaton. Pacelaton kuwi tegese percakapan antarane yuyu, iwak lan manuk bangu. Digatekke para siswa kalih disemak bukune. Ngaten nggih.
Nuju mangsa betigo kaline asap. Wak, aku ngelak. Iya, padha aku uga pengen ngombe. Yen banyune entek terus piye? Ayo golek wae. Yuyu lan Iwak lagi bingung. Banjur ana bangu nemoni. Sedulur Yuyu lan Iwak, piye kabare? Bangu, aku ngelak. Bener, kaline asap, banyune entek. Ayo padha tak tulungi kabeh lunga saka kene. Yuyu lan Iwak bingung. Banjur bangu ngapusi cara alus. Banjur nganggo apa? Kowe tak jepit nganggo cucukku supaya ora ceblok. Wah, hebat usulmu, cocok. Matur nuwun. Sopo sik sing pindah? Iwak sik wae, amarga wis pucet kuwi. Manut, pokoke slamet. Iwak dijepit cucuke bangu, digawa mabur, nanging banjur diserot klebu menyang wetenge bangu. Yuyu weruh. Apa kono akeh kancane? Iya, akeh banget nganti meh ora amot kedunge. Wah, selak pengen aku. Yo wis ayo, mumpung isih awan tak jepit cucukku yo. Emoh, aku duwe sapit tak cekelan kowe. Karepmu piye? Aku cekelan gulumu sik, sing ora lunyu. Bangu ora ngerti yen diapusi dening Yuyu. Disapit gulune. Aduh, guluku dicepet ora bisa ambegan. Moh. Kapokmu kapan? Kowe mau ngapusi kancaku Iwak, kok pangan? Kapok, uculno. Aku njaluk ngapura yu. Yo tak ngapura, ojo dibaleni maneh. Yo, matur nuwun. Bangu lan Yuyu banjur rukun meneh urip bebarengan. Nah, para siswa, kuwi mau piwulang dina iki. Ampun kesupen disimak sing tenanan videone, bukune diwaca, uga digarap tugase. Tugase ampun ditunda-tunda nggih, ben boten numpuk-numpuk. Nah, pesene piwulan para siswa tetap sholat, lima waktu ampun ditinggalke. Ngaji lan hafalane uga saben dina dilakoni. Ben nggih, cekap semanten piwulang dina iki. Matur nuwun, nyuwun ngapunten bilih wonten kekiranganipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.